ya padepokan kene mesti awak dhewe kasoran, Pak. Awakmu wong telu mesti kasoran. Kasoran, Pak. Kok ngisi-ngisino bapakmu le? Bapakmu iki wong sing wis kondang kasuwun. Wong sing pele tanding. Kok iso awakmu kalah? Ancene lek gak goblok-gobloke wong telu. Sing gak gelem nuruti apa jarine bapak. Arep mriko ya apa, Pak? Ngene. Awakmu lak ngerti sih. Ya, Pak, ya, Pak. Nek padepokan Grojogan Sewu iki ben malam siji suro kudu golek tumbal. Ateges si ponang jabang bayi. Tumbale kudu si ponang jabang bayi. Ya, Pak, ya. Lah iki wis kate ngadep ning malam siji suro. Awakmu wong telu tak perintah golek ananing jabang bayi kanggo tumbale Grojogan Sewu. Ngono, Pak. Iku iso kanggo slamete urip-uripmu kabeh. Terus kapan budal? Yo saiki aja kesuwen. Ngono, Pak. Pangestu sampe sing tak jaluk, Pak, ya. Ayo, Kang. Jaluk. Pangestu. Wis. Engko lek anak-anakku wis iso ngolehno sipo nang jabang bayi, oh, bakal mukti uripe Grojogan Sewu. Dik. Nggih, kula. Kenalan. Nggih, monggo. Kenalno. Nggih. Kuncoro. Oh, kula Sukesi. Oh, Sukesi. Bocah ayu kuwi jenis apa? Kula Sukesi, Kang. Dadi awakmu iki Sukesi. Nggih, leres menika. Kenalno. Nggih. Nek dedek piadeke gantenge sing kaya ngene. Nggih. Tlatah Padepokan Grojogan Sewu. Wiguna. Oh. Kang Wiguna, lajeng? Kenalno. Oh, nggih, Kang. Gano siji loro. Wong sing ganteng kaya ngene. Teko Padepokan Grojogan Sewu. Nggih. Kilat Baskara. Mireng jenenge panjenengan sedaya kok nggih ngeterake ati kula wedi wonten wigatos menapa niki. Kon ngerti, Dik. Kabeh iki ganjele Grojogan Sewu, Oh, ngerti ya? kados mengaten, Nggih. Aku melok takon. Awakmu mlaku-mlaku nang kene iki jenan. Lah nggih iki ambak mboten wonten rencange ngaten. Ngene, mapan kebeneran. Delokane awakmu saiki kok kaya wetengmu gedhe. Wah, iya, Kang. Nggih, niki lagi mbobot. Bobot. Nggih. Si, ngene. Nek gelem awakmu tak jung sarana apik ya. Kon tak boyong ya, tak go nang Grojogan Sewu, kepara anakmu tak ramut. Lho. Nggih nyuwun sewu saderenge kok malah boyang-boyong ten Grojogan Sewu niki lho. Jenengan sedaya lak nembe ketemu kula. Iya. Kok langsung ngendikan kados ngaten lho wong niki wonten bapak. Ojo kasar-kasar, Kang. Ojo kasar. Dirunding sarana api. Ya, rundingan. Sampeyan mah jenenge sapa? Kula Sukesi. Kang. Sukesi. Nggih.
sampean iki mbobot iki apa wis nikah? Lah niki kan kula madosi bapake niki. Nggih tasih dereng. Lho, sampean iki durung nikah tapi wis mbobot. Nyicil. Nyicil. Ngene ae. Timbangane sampean goleki ado-ado, bapake siponang jabang bayi luwe apik sampean dirabi cek dulurku. Engko masalah lahiran anak sampean siponang jabang bayi tak ramute wong telu. Nggih nyuwun sewu. Nggih lek kados tumpeng gawe royokan lah kula niki tiyang wedok kok kula mboten purun. Sik. Stop. Runding. Seketop. Runding sing enak. Aja sampe kasar ya. Ngene Sukesi. Nggih pripun Kang? Daripada awakmu iku ndoleki sing lanang iku gurung ketemu. Mending ana iki wong telu. Kari sampean milih sing ndi sing dadi bapake si ponang jabang bayi iku. Sedaya senajan to ganteng. Umpami ya sugih, kula nggih mboten milih kabeh, kula tetep milih bapak lirare niki. Apa sing kurang? Wong kabeh wong telu ku ya ganteng-ganteng. Nah, Ya gagah-gagah. Sampeyan takon kurange wong telu apa? ya. Gantengmu gak nyacat. Ning siji. Wong telu kabeh atine kaya barongan. Si. Kon tak jong sarana apik, kalem-kalem aku ngronding karo awakmu. Supaya awakmu gelem nuruti kekarepku sak dulurku telu. Tapi dina iki aja nyalano nek aku iki dulur telu kasar karo awakmu. Nek kok kon tak jang sarana apik kaya ngono mah gak gelem. Ayo, mesisan. Wis tak niati tak kajati pancen aku kepengin boyong Sukesi tak gawa nang Jurang Sewu. Terus mbok pikir aku wedi karo kon-kon kabeh. Aku ora wedi. Nek kon gak gelem, ayo cegat nek. Ayo. Goblok. Dulur tuwa, dulur nempot, gobloke. Wong tas arek wedok ae. Arek wedok siji pisan. Mosok grakut wong telu gak ngeneno. Ya apa iki, Kang? Aku dhewe ya merucut. No. Saya ngene, ya Kang. Playune Sukesi arek wedok. Mlayu bantere apa kesrimpet jarik. Ya, ayo ditututi. Ngono ayo. Ayo. Tak rewangi ngangklang jagat ider taun jalak paningal. Bot-bote kepingin duwe ilmu jaya kawijayan guna kasentikan langsang paran dumadi. Bok menawa besok aku bisa dadi contolan tepo tulodo. Para manungsa sing tumindak ala budi candala wajib ndak elingake. Ning eloke dina iki jroning jagatku kaya tansah rapenak. Sapa? Ana ngomong Dik. Kang tak critane yo Kang. Aku mau kan mudhun saka padepokan pedhae goleki sampean. Kaya ngono. Ning embung ketemu karo wong telu caca sing ate kurang ajar karo aku, Kang. Sapa? Kang aran Kuncana saka padepokan Grojogan Sewu. Minggir Kang Dik. ngubur aku, Kang. Kuncara nek kon lanang sejati ki lho, adep kono kuda paksi. Apa bener sing jenenge Wiguna barek Kuncara? Disana. Wis gak salah nek kon ngerteni sapa jenengku. Kon gak tahu ketemu karo aku. Sebalike sapa jenengku? Kuda paksi calon bojone Sukesi. Jok Paksi.
Nek dina iki kon wis ngerti apa wis mbok dikandani karo Sukesi? Karepku Sukesi tak boyong nang Jurang Sewu, tak serahno karo bapak. Oleh kok boyong nek gemlundung sira Joko Paksi. Loh dadi sing kaya ngono, Dik. Aja atik tumbang suruh ngadepi Joko Paksi. Ayo, bebarengan. Ngono kae. Kesi. Aku njaluk pangapura karo awakmu Dik, reh ben aku ra iso nglindungi bare awak. Gak apa-apa, Kang. Sampeyan kudu ngerti tujuan aku mudhun saka padepokan. Aku arep kondo karo sampeyan yen saiki aku mbobot anak Mbobot? sampeyan. Nanging Dek kabeh mau saka perbuatu aku sing gawe. Aku tanggung jawab. Sampeyan teko nang padepokan kondo karo bapa yen sanggup tanggung jawab karo aku, Kang. Kaya ngono. Ayo. Ayo bebarengan. Lapo sih, Dik? Aku kate cerita Mbak Yunang sampean. Ya cerita ose. Ono apa? Aku ket mau ku galau. Nah terus ya apa? Ceritane ku ngene. Aku kan ngipi, ketemu terus? arek lanang. Tapi aku gak ngerti ku sapa. Lah ya, Tapi- Dik. Sampe tak kandhani ya, Dik. Wong ngipi ae. Ya durung barang mesti nek ketemu. Tapi aku wis kadung seneng. Walah. Sapa iki? Oh, tambah kepethuk arek wedok kinclong-kinclong. Mbok tambah muruk, Kang. Sapa, Dik? Arek wedok loro iki go tengah embong iki lapo? Kate nandi tujuan? Aku ta, Mm-mm. aku kate nang kali karo adikku. Oh, ngono. Durung kenalan awakmu sapa? Aku Manyar Sari. Manasari sijine Aku Manyar Putih. pernah apa awakmu? Aku Mbak Yune iki adikku. Oh, adike. Nek ngono, sih maju. Sapa jenenge, Mang? Mayar putih. Manyar Putih. Kang. Ambune wangi, Kang. Iya tak ono. Awakmu iki wis duwe pacar. Durung duwe. Wah, mapan kebeneran. Nek ngono, awakmu kira-kira tak Jadi Loh. Enak. Pek bojo. Sik Kang, tak rundingi sik Kang. Nek awakmu dadi bojoku, jelase awakmu uripe bakal mulya, gak bakal soro. Aku yang ganteng lho. Gelem tak gak? Gak gelem Kang. Rundingan Kang. Umpama aku, Dik, Emak. tambah gak gelem. Oh, jelas iki dulur nom Kang. Umpama awakmu ambek aku ya apa? Emak wong pen iku kayak berandal aku. Oh, mosok koyo berandal. Dilakno kaya apa? Koyo berandal jare Kang. Sik, ngene, Dik. Manyar Putih. Kon kok ngomong nek jare aku sak dulur iki gak ono sing ganteng, gak ono sing gagah. Kamu kok pridak-pridak sing kaya ngene, apa kurang gagah? Karepmu ya apa? Emak Mbak Yu. wis mundur, Dek.
Ngene, aku tak arep takok. Iya. Karo awakmu ketelune iki. Iya takok. Ngene ae. Awakmu kan seneng adikku. Iya. Kabehku. Seneng. Saiki ngene, sapa sing dadi pendekar? Iku sing bakal dadi bojone adikku. Oh, ateges kon anakno Saimbara. Iya. Aku kon geger sak dulurku sing menang dadi bojone Manyar Iya. Putih. Ya apa? Wani kon karo dulur tuwek. Kang, ngene Kang ya. Sampeyan kan dulur tuwa. Ya. Sakjane sampeyan kudu ngalah barek dulur nom. Yo. Gak iso. Ngomong napa sing menang dadi bojone. Berarti kon njaluk menang dhewe. Lho, nek ngono sampeyan wani barek aku Kang. Sakarmu. Lho, Ayo. bangsat. Apa Kang? Goblok. Loh, sing goblok ki apa Kang? Kon dibujuk ya arek wedok gak krosot. Loh. Curit iki. Mana putih Bang Kang? Ya mlayu. Loh, Kon gak ngerti dadi bujuk. gak ngerti Kang. Wah. No, iku kon iku wong lanang. Saiki apa? Ya mbok, ya apa enak iki Kang? Ayo ditututi. Ayo Kang. Ayo. Nggih, ibu apa nak? Panjenengan kok kados nyunggi kawul. Lah iki mang ubelku kecantol. Watangane panci apa ku panci. Loh. Nodol. Mulane ta mulane nek kate metu dadane dhisik. Bapak sing sae menake sing sae. Lah bener. Aduh. Ngawur kuwalat dadi Rasa aja kurang-kurang ajar ya nak ya. Nggih, Bapak. Awakmu dadi muridé bapak wis pirang puluh tahun. Hampir 30 tahun, Bapak. Sekabeh ilmune bapak wis tak wenen awakmu. Pun kula cucup, Cucup rumangsamu. cecep niku lho. Iso apa ae awakmu saiki? Kula pun paling pinter misui Bapak. Oh asu kon. Ngepur-ngepur wis iso aku. Mboten. Oh, iso ngepur ta? Mbok, ngepur pakan pinter. Lah, kon ambek Aris iki tak gadang-gadang tak gula wentah. Besok iso dadi pengepure Budi Wijaya sing unggul. Amin, nggih. Kali biasa kula digemblahi ucok lho. Oh, iku arek mbreset iku ucok iku. Nggih. Riz, Mboten enak beluwas ndagel. pasu kon. Riz, Dalam. apa iki mau kenapa? Leo beli ocol. Lu koyo nyunggi telentong. Bapak benjing-benjing nyamal kopiah mawon apa Ya. kopi? Ya, iki mang kecantol iki lho, Nduk. Bapak kate kejelongop. Ngoten saya ngoten. Apa? Kayak mak mami ya. Cak Roso. Biasane lah nggih Jeng Yuni ku sing benerno iki lho gak teko. Sampe mboten wawu ampun. Mau iso emek nyanyi perahu layar. Loh, kebelmu ocol-ocol arek. Pun dadi pendit. Mboten ade ngoten. Sampe suwe-suwe kaya gendruwo gedang. Sa, Pun guyu mawon iki. aja pringisan. Congkring ngono. Kowe aja pringisan, aja guyu, aja gojek. Kaya-kaya iki ora ngajeni bapa, ora duweni rasa hormat. Kula ngajeni, yo dingajeni sik to. Sampe njaluk dingajeni. Ngajeni matakmu. Aja pringisan. Ora toha. Manyar Putih. putih. Kula, Bapak. Lah apa? Kula tumesaken kelambi. Kelambi sampean kerowok kabeh. Bapak guru celana bekathuk. Lerek, kon sesuk tak tonyo kapok lho kon kok. Aja pringsan iki. Prekose jembret pisan. Wis ngene gate ini.
Nggih ngoten mawon pantes ngoten Bapak. Ger, aris kelawan rasa. Nggih, dalem kula. Nggonmu gegojekan aja mbok bacut-bacutke. Umpama mbok bacutne iso nggarak salah paham. Ya toh? Nggih. Sing penting kon belajar sing pinter. Aja gampang ngelokno aku. Ya. Lho, ngono Bapak guru kok dilokaken yo napa sih? Lho kadang lek ngumburi kene kok nuring-nuring aku ae. Nggih. Ini kok apen-apen. Oh, apen-apen. Aku tak ndangu anak-anakku. Lho kula mboten sampean dangu. Oh, ngomong kae tak Aduh. Manyar putih. Lan kowe Manyar Sari. Nggih, Bapak. Uga kowe Sukesi. Lho, Bapak guru. Manyar Sari tendawar. Heh, Manyar Sari ku tendawar. ngale nang balong panggang goblok. Kayak pinggire kelampok. Lek tak dulu sadulurmu sumringah kabeh cahyane kaya bagyolan seneng jroning atine. Ning awakmu kok saya suwe cahyane tak tuh. Sampeyan cerebok Sampeyan Bapak. kaya Ono kempro. kowe iki nandang Sungkawa utawa Sedhing, Ger. Kula asline nggih sedih. Tapi lek ningali kelakuane Rasa kali Aris kula saged guyu. Aku tak ngalir rene cek gak digodho mek bedes-bedes iki nak. Gak ngono Bapak iku lho. Sampeyan niku dadi santri-santri wedok iku mbok yo ngerti. Iki dudu santri ki anakku. Anake guru ngoten iki Kok kudu yo ono yen ngerti. kene kok gak ngerti nek iku anake. Iya, sampeyan ngerti pisan-pisan niku bapak kukune sampeyan ketoki. Kok kompro. Aku duwe murid suwe-suwe tambah kaya asu kabeh. Aja guyon. Mboten, pancene dasar kepara nyoto lho. Sukese. Nggih, Bapak. Teko ndi nduk awakmu mau? Kula wau ten wingking umbah-umbah. Umbah-umbah. Lek wis umbah-umbah gage nang dipeme. Lah mengke-mengke mawon niku tasih anu mendung. Iki mumpung sengenge sik benter cek nang garing lak yo ngono. Mengke mawon to Bapak. Sukese. Dalem kula. Sajake ana apa to, Nger, kowe iki? Kumbane nang dipeme iki lek gak mbok peme suwe tambah telu. Sukase. Lek tak delok kelakuanmu wis ora nganut pranataning bapa. Kowe kandha yen kowe mari umbah-umbah, aku mbahmu mbok pondong, mbok pepe mengko. Ning jebule kahanane awakmu saiki mbobot. Saged kula jelasaken kok Bapak. Jane ngono kudune ora usah dijelasno saiki. Kudune sadurunge kowe kandha marang bapa apa sing dadi kedadean sing mbok sangga, Nger. Ajeng pripun malih la wong kados-kados ngeten lho Bapak. Yen wis kaya mengkene bapa kepengin ngerteni nalar-nalare kepiye kok nganti ana kedadean sing kaya mengkene, Nduk, Sukesi. Nggih nalar-nalare mriki kula tresna kaya Kakang Paksi. Aku kula tak ngalih ten mriki Bapak. Ambune gak enak. Piye, Nduk? Bapak guru kok kempro. Nasa kados menapa lek ngenten mboten tanggung jawab kok Bapak. Ana sing tanggung jawab. Sapa, Nger? Kakang Paksi. Dadi sing duweni tumindak kanthi kowe bobot iki pawongan sing jenenge Paksi. Nek Paksi ki wong tanggung jawab, Nger. Nek Paksi ki wong duweni tanggung jawab kudune kandha marang bapa. Njaluk awakmu nang bapa dipalakrama lak ya kuwi. Ning tumindake awal saka bebener, Nger. Tapi menika Kakang Paksi badhe nglamar kula, Bapak. Nglamar kok wis bobot, kudune durung bobot baru dilamar kaya. Lah pun kebablasan nek Manungsa ora duweni adab. Padha mek bapakne. Loh, dadak ana pawongan ning papan kene sapa, Nger, sinten? Kula kuda paksi. Oh, awakmu sing diarani kuda paksi. Nduk, apa bener iki pawongane? nggih menika Kakang Kuda Paksi menika. Kuda paksi. Apa bener awakmu sing duweni tumindak marang anakku? Leres Bapak. Dadi kowe sing tumindak. Utekmu minger. Yen kowe trape menungsa lumrah kudune kandha marang bapa njaluk terang-terangan marang bapa. Kowe duwe rasa seneng marang anakku. Ning nyatane kowe ora kandha duweni tumindak selip nganti anakku mbobot.
Piye? Tanggung jawabmu muspro yen anakku wis kaya ngene. Ayo. Tanggung jawabmu sing kepiye? Senajan to kaya ngopo kowe tetep bakal ngawin anakku. Kudu paksi. Ngertenono. Kowe bisa dadi bojone anakku ning ana syarate. Napa, Bu? Kowe kudu madeg pendhita sing ukurane kaya dene aku. Yen kowe wis dadi pendhita kaya aku, kowe iso ngrabi anakku. Aipun bapak kula gedhe, aku njaluk pamit. Sampeyan apa iso to, Kang? Aku tak ngayahi kewajiban kabeh mau bebonone wong tuamu. Aku kudu bisa. Yen aku ora bisa jodohan marang kowe. Tapi yen mengko simponan jabang bayi iki lair yo nggore wong tuane lanang aku kudu ngomong piye? Sementara tak pasrahno marang bapak, ya. Aku njaluk sepuro sing gedhe. Ora apa-apa, Kang, tak enteni sak tekomu. Tak tinggal. Kula nyuwun pamit, Bapak. Ya kudu paksi. Tak lilane apa sing dadi karep. Apa? Ngapunten sanget. Lapo? Dengan kok sampe kowe ngucap ngomong sisil ngono apa? Duduk silet iku Mas Silip goblok. Oke sih. Pawongan sing gawe awakmu kaya ngene wis kandha bapak tur wis sanggup nyanggupi apa sing dadi syarate bapak. Bapak, Heeh. Nyapa? jane adik kok nggih benten to? Benten sing piye? Biasane niku kan guyang-guyu niki wau guyu campur kaya sumpek nonton lho Bapak. Guyu campur. Adimu sing sapa? Heeh. Adimu sing sapa? Iki to Bapak sing manyar putih. Oh. Iya, apa bener kandhane Mbak Yumu? Ana apa tadi? Ngomong. Karo Bapak. Heeh. Apa kok ngeses-ngeses kabeh? Manyar putih. Wong kebelet. Aja guyon. Iki anakku nandang sedih lho, lek mbok guyoni ora dadi sedih iki engko. Manyar putih. Gage kandha marang bapak ya nak ya. Apa sing dadi sungkolan sengkalawane atimu? Ayo nang ngomong. Seneng wong lanang. Anakku wis pinter, wis iso seneng ambek wong lanang. Wong lanang endi nduk sing mbok senengi? Goblok kowe. Lah wong seneng wong lanang kok ora ngerti dununge, terus bapak njur kepiye, Nak? Kula ngertos niki bapak masalahe ngertos. Ya apa kok? Niki bingung pados tiyang jare sing dipun tresnani bingung wonten mergine. Apa jalarane? Ningali sikil sampeyan. Di, sampeyan kok aneh sih. Kok gak ngerti wong lanang kok kongon golek iki piye to? Lah, ngomong sing genah. Kowe kandha lek seneng ambek wong lanang ning kowe ora ngerteni sejatine wong lanang kuwi sapa. Lah terus piye, Nduk? Tetep golek ana Bapak. Bapak kok ngon goleki? Lho terus goleki nang ndi? Mosok nang pasar Balong Panggang. Senajan bapak iki wong waskita, wong pinter nduk lek kaya ngono. Bapak ora roh dununge wong lanang. Lah pedhokmu ning ndi? Pendokku nang ngipi. Lho lah dalah jagat. Wong kepethuk wong lanang kok ngipi, terus mbok senengi. Terus piye? Pokoknya aku rabekno golek ana. Perkara rabi gampang, tapi lek ana wong lanange lah terus lek gak ana terus rabi ambek sapa? Ngawur. Potonganmu kaya kreco. Jenengan niku wong pinter kok nuruti anak setunggal kok mboten saged. Malah kula sing madosi lho, ayo. Cek, jenenge sapa? Nang ngimpimu jenenge sapa? Joko Lintang. Joko Lintang. Umpama awakmu ora oleh Joko Lintang terus piye, Nduk? Aku malah mati ae. Aja. Lek awakmu mati mendane ora rasane atine apa, Nak? Sampeyan gak nangis sewek. Manyar putih. Ya ta, Nak. Bapa nuruti karepmu minangka mbok tangisi. Ning kowe kudu nganut syarat lan sarananing bapa ya, Nduk ya. Isane kowe ketemu si Joko Lintang, kowe kudu manut marang bapa ya, Ngger.
Temen abot kaya apa kowe sanggup, Nduk? Manyar Putih. Yen kowe wis catuhu kepingin nemoni si Joko Lintang, saiki gage mlebu ana ing sentong tengahe bapa, lungguh ana ing sak dhuwure watu gilang, Nduk. Ya, Nduk, gage nang budal, Nduk. Rasa kelawan kowe Aris. Dina iki bapa rumangsa bingung. Mula, lah kaya assalamualaikum. Eneng opo? Iki iki ya sadulurmu. Gak ngapa kowe bingung to kowe iki ngapa? Bapak kok Iki adimu. kok dadi ngene? Adikmu to. Manyar Putih. Bapak. Kowe wis mlebu ana ing sentong tengah, lungguh ana ing dhuwure watu gilang. Ya Bapak, ning lumakuku kok beda to Bapak kaya adate. Bapa wis kandha abot kaya apa kowe sanggup kanggo nemokno wong lanang sing jenenge Joko Lintang. Ning aku durung mangerteni wujudku, Bapak, aku pengen ngerti to. Manyar Putih, yen kowe kepengin ngerteni wujudanmu sing saiki, coba delengen epek-epeke bapa, Nduk. Bapak! Nduk, Manyar Putih. Kowe wis kandha marang bapa yen sanggup nrimo salating bapa senajan tok abot to. Ning wataku kaya ngene apa ya bisa aku ketemu karo Kakang Joko Lintang to. Kanthi wujudanmu sing kaya mengkene iki dalan kanggo awakmu nemokno pawongan sing jenenge Joko Lintang. Apa ya kaya ngono Kang? Nurut ya dia. Nurut tae lho. Nurut tae piye? Ora ketemu karo sing mbok goleki ya. Manyar Putih. Sanggup? Ora getun? Ora. Yen wujudanmu sing kaya mengkene kowe ora pantes gawe jeneng Manyar Putih. Terus aku gawe jeneng sapa? Mula dina iki jenengmu tak ganti Nyi Kero. Jenengku boleh nyikara Bapak. Iya, Nduk. Kapan aku mbok idene aku budal goleki Kakang Joko Lintang. Mumpung dina iki dina becik gage nang budal ya, Nduk. Pangestumu sing Tak pangestuni kaya dene banyu mili ya, Nduk. Aku tuh ngono ketemu calon bojo. Sing hati-hati ya, Di. Hati-hati ya. Aku budal ya. Jalur tambahin banget. Ya, Nduk, sing hati-hati Nyi Kero. Niku wau sinten? Kayak ora ngerteni sapa sejatine iku mau. Iku mau ya Manyar Putih, ya Nyi Kero. Manyar Putih. Lah kok malah dadi keong racun ngoten. Lho, sukese. Lho, kate lair rego nang mburi. Lho, apa iku sok? Niki. Kula nulung ini. Kene ae lah. Mboten ten niku kula. Pak kene ae. Aku kudu gregeten delok. Sa, Dalem. umpama ana pilihan golek murid, Nggih. kon gak tak katut dadi muridku ambek Aris. Jengkel atine bapak kandak lho ya. Kula niki nggih murid nggih panakawane Bapak. Seneng susahe Bapak kula nggih nderek. Tapi kebacut olehmu nggodho aku. Sampeyan niku biasa saja deh. Ngerteni ana anakku Sukesi wis babaran. Ngoten Bapak nggih. Ayo dinteni ning kene muga-muga anake slamet gak ono alangan apa-apa. Nggih. Jelas niku meneh nek medal niku mirip kula Bapak. Lah kok iso? Lho bendina benci kali kula. Oh, kurang kuwatir ku. Biasane tiyang benci niku nurun mirip. Ngoten lho. Mangkane pun sampe
jengkel kali sampean. Lah lha apa? Cek niru aku. Umpama lek niru aku bahaya ngono. Kayak keceput bosok. Asu. Anak iku lanang ta wedok? Lah kok gurung rene. Gede sampe ninceng. Oh diinceng rumah samu. Jenengan iki lak pendhita longit. Nah, jenengan iki termasuk waskita lho. Nah, dan Ninceng ngoten man mboten sagah. Nek kon ngedeske sekti aku tak deloke pepe. Nah, jelas lanang arek iki. Lho, Lanang. niki gambar becak ngeten. Oh, becak mantek. Iki lho nisare becak lho, oh, nisare. oke. Banci bukan saya. Oh, matakmu ngono. Ngawur kabeh wis gak dolinan tangan. Oh, pukasane pun lahar. Lahar matamu ngono. Lahir. Nak, Nduk. Bapak kok ngonten lek ngendika to? Ya Mboten apa? sae lan krungu anakku. Sing barakno ya, Nduk. Sing garak ya ki kirik-kirik loro iki. Tiyang winasis kok dawuh kados ngaten. Lha apa? Jane di. Lho iya. Lah wong sing pantes ngono lho. Lho, ro akon. Awakmu ya ngecemes sae lho, Ris, ora pareng. Aja ngecemes ae, bapak iku ngedepi putrane kaya ngene iki. Lah. Saru. Lah. Padha cak Saiki rasa loro. ya ngono, cak rasa ya padha ae. Oh, ya ngono. Padha ae. Ngomong dhewe sa. Bapak, Ya, Nduk. wayah panjenengan sampun lair. Kok mboten lega lah sampean. Lega sing ngomong ambek lega. Enggak, wis aku gak pegel. Dadi putuku wis lahir, Nduk. Mijil kakung lho, Bapak. Lanang. Nggih. Sing ndelok lho. Lah kok praene kaya dayan. Lah menika bapak nika. Kudu paksi. Nggih. Nduk. Nggih. Aku wajib. Anakmu wis lahir lanang. Durung duweni tenger. Derek. Wajibe bapak sing menehi Nggih tenger. leres menika. Nduk Sukesi. Nggih kula. Anakmu lanang iki praene ganteng. Mula bakal tak wenehi tenger Joko Tulus. Lajeng kersa jenengan sakniki. Jenenge apik sok. Joko Bulus. Joko Bulus. Sakniki ecohe pripun, Bapak? Enak lha apa ya? Didusi banyu gege gendang gedhe. Godhokno banyu panas. Dicelup. Lah maksude Kanton bubuti. Nah, dibubuti. Pun banyu gege mawon diendang gedhe monggo. Ayo, Ayo. Cak Roso. Ayo. Ya apa? Ya wis ya apa maneh Joko Lintang. Hmm. Awan dhewe wis ndolek ilmu saakeh-akehe barang mudhun saka gunung ilmu wis gak karu-karuan. Bener kandamu Joko Gitang. Dina Tang. iki Apa tang? awak dhewe mudhun ana ing tarangare merga ilmune awak dhewe iki wis cukup. Kasarane wis lulus, ya. Joko Lintang. Mula awak dhewe kudu apik marang sapada padane. Bener kaya ngono. Ana sing wong mboten pitulungan, kene kudu nulungi. Ya. Awakmu. Ana sing wong gak iso dibantu supaya iso. Ya. Aja sampe kancane gak iso digarap gak karu-karuan. Nah, ngono bener. ku kudu disikat Joko Lintang. Yo. Gak kena kandhani cangkem tapuk. Tapuk prak. Awak dhewe iki. Lho, iku sapa? Sopo? Iku Iki kaya danyange kene iki Joko Lintang. Takon lho sapa? Wong elek. Elek kowe. Apa? Elek kowe ndang aku. Lho. Aku gagak gede dukur kaya ngene. Kowe ngomong gede dukur. Nek gede dukur ku ya dukur ngene. Lah kowe sakilan ae ora jangkep. Aku nek ngaca nang kaca iku ketok dukur gede. Ganteng. Lah awakmu wis tuwek elek bongkok mlakune ngeok-ngeok. Masih ngono aku ora doyan karo kowe. Asih ngono aku ya gak gelem mbak dapuramu. Wong potonganmu kaya kelothok dikumuti ae. Sopo sing doyan karo kowe? Ya, minggir. Minggir. Dilatih kon ya gatel kabeh wong kaya kelothok. Ya Joko Lintang. Awale kaya ngono to. Duh. Apa?
Kapan-kapan ngomong ambek wong iku ya sing sopan. Dasar ora duwe duka kowe. Karo aku ayune kaya ngene kok ngenyek kowe. Apa? Apa? Ayu? Apa kula? Potonganmu kaya ngene iki ayu. Wong kon kaya dompes ngono, ayu. Kaya dompes ya apa kene iku. Kowe gak kenal karo pacarku ya? Sopo pacarmu? Kowe gak kenal ya? Pacarmu? Heeh. Ibarate nguyahi segara. Kon ngimpi duwe pacar kaya Joko Lintang sing gantenge gak karu-karuan iki, ilmune gak karu-karuan. Aku nguyahi segara. Iya. Kowe sing goblok. Lho. Iki suwe-suwe ganteng lah. Ngeyel kowe. Kon iku wis elek medhiti. Elek ndi kowe karo aku? Yo elek awakmu to. Ora ngoco, Panjen. Aku ora butuh karo kowe. Tak omongane kena-kena. Ngomong sing anu Joko Lintang ya. Yo. Iki ngono kaya wong stres. Ngomongnya jarine pacarku lah ngono sih. Yo. Yo. Kang ngono iki sana. Tujuanmu mrene iki ana keperluan apa? Aku goleki pen. Oh, anane goleki aku keperluane apa? Aku kepimbang karo pen kaya. Duwe rasa tresno marang aku. Pen gak gelem ta? Nyi Kero iki duweni rasa tresno ambek aku. Krungu gak kowe? Krungu gak? Joko Lintang. Awakmu ku ganteng. Oh iya ganteng jelas. Gagah. Oh, pendekar nomor 1 nomor. Iya. Ilmune wis kebek. Aja sampe gelem ambek wong elek ngene iki. Ya. Semono uga aku yang duweni rasa tresno marang kowe. Loh, kowe piye? Kowe piye? Piye kowe? Sik. Apa kupingku ki gak dublek? Apa? Joko Lintang, arek ganteng. Apa? Koncoku terbaik. Iya. Sik ta lah. Wong kaya ngene iki cintamu. Kon masalahe guru ngerti sapa sejatine Nyi Kero. Kowe gak ngerti aku sapa? Masih ngono wong nang kene kabeh ngerti nek rupane kaya peyek biduren iki. Awakmu iki wong peguron. Kudune gak usah ndelok liwat mripat. Kudune duwe gawe ilmu. Ilmu. Deloken. Lho. Tipemu to ngene iki? Alah pancet elek. Lho ya apa sih? Gak ketok Joko Lintang pancet iku rupane mewek kaya bedes iki. Iki lho. Lah. Wih. Ngawur. Nyak. Ayo kan? Wayu kan? Awakmu tibae murni. Cara maliyane tak pacar temen loro ati awakmu. Enggak. Kakang Joko Lintang. Ya, Aku apa? tresno karo kowe. Kowe ngendi aku melu kowe. Ini tujuanku iki arep budal nang nggone omah kepengin ketemu barek bapak mbokku. Aku ya kepengin ketemu marang tuaku ya. Alah, potongane nyambe anyang-anyangen. Kowe kok ngenyek aku to? Seta gak pantes belas iki ya Allah. Kok jek gak pantes kuwi ngerti kenyataane kok kono jek takok gak pantes iki lho. Joko Lintang, Apa? otakku, nek wujude kaya mang, aku ya seneng wasno. Diwasno mripat iki ya enak. Lah nek kaya ngene iki rupane diwasno mripat iki lho. Sing duwe rasa tresno sapa? Aku kan. Ya awakmu. Lah awakmu kanca kok laro-laro. Tujuanmu kudune ndukung lek kancane duweni kegayon apik. Lah ngono ta? Paham ta gak? Ya wis. Saiki budal nang omah kondo nang nggone bapak mbokku. Ya, kondo piye? Joko Lintang wis mulai teko peguran. Mulai teko peguran nggawa Nyonya Londo. Nggawa Nyonya Londo. Yo. Diwasno tok rasane kaya kelilipen mripatku. Aja ngono ngenyek aku. Ya Joko Lintang. Nek ngono nang budal. Tak parani yo. Yo. Ya wis. Ngomong aja lali. Piye? Nggawa mulai Nyonya Londo. Omah kok ngon ngresiki kabeh sing apik, ditotos apik mergo ketemu ana tamu Nyonya Londo. Oh, masak. Yo. Masak tahu tempe ngono ya. Sing enak to. Enak apa kok mangan daging kalau gusimu protol. Tempe ae. Wis Joko Lintang. Yo. Sing Sing hati-hati. temen kandha engko tak perseni kowe. Ayo kan. Nyi Kero, ayo budal nang nggone omahku tak kenalno bare bapak mbokku ya. Aku gandengan. Ayo.
mbok ngadar-ngadarno anake. Anake awake dhewe pirang wulan gak mulih. Beno iku lho wis tuwek tapi gak ngerti karepe anak. Nek gak ngerti piye njaluk meguri ya tak meguro tapi pirang-pirang wulan gak mulih iku. Aku ayangen-angen sepakmu. Arek lanang iku nek wis gelem ndelek ilmu iku saapik-apike arek. Lah arek iku ndelek ilmu iku aja diarep-arep kapan mulihe. Lah ya pakmu sampean ku ya apa sih jenenge anak lho. Anak roh awake dhewe kok dipengarep-arep ku ya apa sih? Ya iya, aku lho ngerti arek mek sitok katik ya ganteng pisan. Nek wong tua wedok iku arep-arep, wong tua wedok kuwatir, iku wis bener. Mergo sing lairne iku ya peno. Lah mangkane sampeyan ya ngerti atiku ngono lho, Mbak ya ngerti. Masa aku pirang-pirang dina aku ketok-ketok nae pirang wulan gak mulih. Makane kok Lho iki. Kantor iki. Kantor iki. Bapak. Iya. kakekmu aku wale. Wale. Pak. Iya. Mbok, pripun kabare, Mbok? Alhamdulillah sehat. Iya sehat. Bapak ya napa? Ya alhamdulillah sehat, tapi geger mbek mbokmu. Pun mboten napa-napa, jenenge wong rumah tangga nggih isine gegeran, mboten gegeran nggih. Mboten sakinah mawaddah warahmah. Takonono Pakmu takonono. Ngene lho to. Napa? Anane aku ngomong apa sebabe aku kok gegeran karo mbokmu. Wonten napa sebabe? Siji, ganok kanca sing raket kejaba awakmu karo Joko Lintang. Lho, nggih jelase kaya ngoten. Lah, ya mono ya mene awakmu karo Joko Lintang iku lak bareng-bareng meguru. Nggih to. Lah wis suwe gak mulih mbokmu arep-arep. Lah saiki awakmu mulih ijen nang omah kene, kok gak ambek kancamu? Lah niki rencanane kali Joko Lintang didamel surprise. Lho. Ya to. Surprise maksudnya kejeng kepiye? Gak ngerti. Kejutan damel mbok lan bapak. Kejutan apa? Nggih. Wong surprise iku ya didelok. Napa? Kon gak karo bapakmu iku ya wis tuwek, mbokmu ya kaya ngene. Kok kabeh surprise barang sih? Kejutan. Jenenge anak suwe mboten mantuk. Nek wong tua terharu kan nggih menyayat hati ngoten lho, Pak. Karepe surprise tapi gawe senenge wong tuwa. Senenge wong tuwa. Oh ya. Nah, niki wau kula dikengken Joko Lintang mantuk riyin. Terus Kengken nyanjangi mbok lan bapak. Heeh. Nek Joko Lintang niku badhe mantuk mbeto Nyonya Londo. Lho, apa to? temen ta iku? Mbeto Nyonya Londo. Saestu. Kok kenal Nyonya Londo, kenale kono ndi? Sik tah. Kok gumun. Arek iki langgo peguron karo awakmu. Lah, Kudune iku nuntut ilmu. Kok mulih nggawa Nyonya Londo ku lho. lah niku wau kan saking gunung mudhun kali kula mantuk. Heeh. Numpak pesawat. Sik. Gak ngono, nggo peguron Juanda tak ono pesawat iki. Sing bener kan pas melampah. Melaku mudhun nang tanah mengare tekok pedepokan. Terus Tendalan petuk Nyonya Londo. wah. Ayu. Bawening. Nek jenenge Nyonya Londo mesti ya ayu nek kono sapa pan kok. Jelas to, Mbok. Lah iya. Lah saiki arek nggon. Ya percaya ae sing ndelok Nyonya Londo anak ganteng. Tasik Joko Lintang, tasik niku wau. Oh. Lah, napa? La ilaha illallah. Kula Aku dikeken selalu kepengen pedot anakku. sabar to, Mbok. Ya iku Joko Lintang pesen Heeh. kang ngresiki omah, kamare kang Oh. ngresiki. Heeh. Kengen masakno tahu tempe. Kesenengane. Senengane Londo niku bistik tahu tempe. Dikotok ngono ya. Nggih. Wah, lho. Iku gak kira-kira nek senengane tahu tempe gak londo semanggi. Nggih. Waru apa? Iku remi. Iya Nggih, pun kula tak atus Aja riyen. kuwatir perkara ngono. Iya. Ambek tolong resekno pisan kamare kancamu. Ya apa mbokmu? Alhamdulillah. Gak nyono-nyono. Alhamdulillah.
Anake awak dhewe dasar arek ganteng ya pantes nek ngono. Mangkane. Oleh Nyonya Londo. Ah, lungguh kene. Amen lungguh kene. Lho, Pak. Le, ya apa kabare Le? Oh, apik. Ati. Ya apa, Le? Aku saiki kan wis gedhe apa Ya. lo. Karepku iku kan aku ya bebojoan. Karepe apamu ndelek gandengan. Heeh. Apa olehmu ndelek ilmu iku wis Loh, tutup? wis, Pak. Mangkane aku dikongkon bapak guru mudun mulai mrene. Oh, dadi dikongkon mudhun karo gurumu, Mm-mm. rene olehmu bentur kelakon utawa ngudang ilmu iku wis jangkep. Jangkep. Paribasane aku iki wis pecah pamore, tegese aku wis dewasa. Oh. Mula aku kepingin duwe bojo. Nah, sampean wis gak perlu golekno. Kepingin rapi. Wis tak olehno dhewe. Oh. Percaya. Cocok. Anake mbokmu ya iki arep-arep bendino Le. Ayo pengen ro. Ya iya. Jodohku ndi? Lah ndi jarene Wanto. Bodine seksi, celukane Nyonya Londo. Jarene Wanto ngono mang. Mm-mm. Lah bapak mbek mbokmu lah ya kepingin terus Le. Kepengin ro. Ya iki Nyonya Londo. Endi? Iki. Wis gak usah kesuwen ya. Aku tak adus dhisik, tulung kancanono dilu. Areke ya. Dadi calone bojomu mbok kongkon ngancani aku karo mbokmu. Heeh. Awakmu adus dhisik, Heeh. lengomu wangi gano sing gawe ket biyen. Ngono ya, Pak ya. Iya woto. Wah, nek ngono kancanono dhisik ya. Iya. Dik sampean nang ngene kene ya. Ayo nek arek. Mbakmu. Kepiye? Mbakmu, gak ngono lho rek. Anak gantenge ngono jenenge ya wis apik Joko Lintang. Le, anake awake dhewe katarakta. Gak ngono. Iki gak putune Danyang Dondong. Mulai teko peguru kok kaya ngene kok nggawa apa bekakas kaya ngene iki lho. Ngene lho mbokmu. Kepiye? Elek tanpa rupa iki kekarepane anakmu. Ha. Siji, nek aku melok nyampur tangan, ya gak pantes aku wong lanang. Ha. Ya coba takonono, critane ya apa kok sampe teko omah kene. Ngono lho Ngono mbokmu. ta, Pak. Engko perkara gak anu ngatasi aku. Pakmu, aku nyeloki kepiye wong tuweke kaya ngene. Ya siji takonono. Ping pindho, ya apa iku calon mantu ya nduk. Lah ya engko wis tuwek kaya ngene celondong ya ora pantes salah. Calon Kula mantu. niki calon mantu sampean. Ya. Sampean kuwi nyeluk kula nduk to. Ya Allah. Ya Allah Pakmu. Wis tuwek kaya ngene kok kemayune kaya ngene iki lho. Kemayune kok ngene iku gak ndurono wong. Sik. Ya wis tak turutane. Ya wis, Nduk. Lah iya. Wong Lodro Budi Wijaya ku regane larang kok. Ayo kaya Iya wis, aku nyeluk Nduk. Iya, Nduk. Janjane awakmu iki jenengmu sapa? Kula nyikerok, Mbok. Lho, celukane wengi kerok lho. masuk angin kakan kerok. Celukane wis nyikerok. Sik. Iku tuwek. Heeh. Kerok iku wis gak kanggo. Terus Ibarat Quran ledeh diwaca gak kena diobong dosa. Sampeyan niku kurang jelas oleh ndelok kula. kurang jelas sing kepiye maneh ngurupame wis kaya ngono ya wis tuwek. Janjane piye sih Pakmu? Wis Anakmu ki wis mingerke belate tak ya apa? Aku lak wis ngomong kekarepane anakmu. Takonono sing bener jujur critane terus ya apa? Nek peno iku wis gak seneng ngomong nek gak ngatasi aku. Ngono ta Pak? Iya. Wis saiki aku ora sok usah basa karo kowe. Nyikerok telukan wis nyikerok. Yen anakku rabi karo kowe aku ora setuju. Nek gak saking gedhe-gedhene menyanmu gak mungkin anakku ketut karo awakmu. Nggih ngapunten, Mbok. Ngapunten piye maneh? Kakang Joko Lintang tresno kalih kula. Kula nggih tresno kalih Kakang Joko Lintang. Senajan anakku Joko Lintang tresno karo kowe, Joko Lintang ku anakku. Aku ora setuju. Mendane karo tangga-tanggaku aku apa gak isin duwe anak kaya ngono. Mbok, nek kula saking tresnane kalih Kakang Joko Lintang. Wis ngerti nek anakku sampe kenapa aku tresno karo Joko Lintang.
Nek Joko Lintang durung karo antreno karo awakmu. Cara awakmu wis kewek kekek kaya ngene iki. Gak pantes awakmu ku. Kok Kula niki taksih perawan kok. Senasa kados ngaten ing kula taksih perawan. Kula tresno sanget kalih Kakang Joko Lintang. Ngoco nek awakmu tresno karo anakku iku ngoco. Awakmu wis kewet wis tuwek. Kok Dera stres aku lho. Tresno kalih kula. Kok pilih Kakang Joko Lintang boten tresno kalih kula nggih boten derek kalih Kakang Joko Lintang. Atas ana pakmu. Kerep. Nggih, Pak. Aku ora maido karo anakku Joko Lintang. Nggih kula ngertos, Pak. Ning kok ya kebangetan. Anak situk sing gantenge kaya ngono kok malah kebimbang wong sing rupane morat-marit iki. Marat-marit kados boten to, Pak. Dadi awakmu iku ora tau maca, gak tau brai, ora tau ngilu ngono ta. Kerok saumpama awakmu iku samadya menungso lumrah. Bapak gak bakalan muring-muring. Tapi nek awakmu kaya kene mlebu nggo omahe bapak. Calon bojone Joko Lintang. Pirang bapak iki? Mangan nyikir teko kene, Pak. Mangan teko kene. Sepisan aku ngomong, aku gak sudi duwe mantu karo raimu. Jenengan boten setuju kalih kula, Pak. Ora mula saka iku timbangane gawe regete nggo omah kene. Isin aku diwasno tangga tepar minggat teko omah kene. Wis langsung mingkir teko kene. Jember-jemberi menungso. Wis tuwek kaya ngono gak nyebut. Kula pamit nggih, Pak. Iya. Ya sepurane nek bapak ngino karo sabodo padaning urip. Nah nyengkre. Lah iya mbokmu. Selawase urip aku karo Peno gak tau muring-muring sing kaya ngene kasare. Niku, ngapa iku? Belebekan iku. Nyikero nang ndi, Mbok? Lah apa? Nyikero nang ndi, Pak? Nyikero? Heeh. Takon calone bojomu. Calon bojoku. Lintang. Awakmu iku ganteng lho, Lin. Gantenge nggo kecamatan kene. Dadi royokane arek wedok-wedok sak kecamatan. Malah kon mulai saka Meguru kok nggawa calon bojo sing rupane kaya ngono. Isin bapak nak. Pak, sampean kok wani ngomong kaya ngono sih, Pak? Lah wani ngomong kaya ngono, nyatane kon gak ndekek wong tuwa ya apa apike. Tapi aku tresno bareng nyikero lho, Pak. Aku ngerti nek awakmu tresno. Mergo menungso urip aja nyenengno atimu dhisik, nek goreng iso nyenengno keluargane. Pak. Heeh. Sampeyan kurang ngerti sejatine nyikero sapa, Pak? Sapa maneh? Aku tresno marang nyikero. Nyikero yo tresno marang aku, Pak. Joko Lintang. Bapak wis kadung kladuk omong, Mak. Sepurane nek bapak ana salahe gak ngerti karo karepmu. Saiki nyikero nang ndi, Pak? Tak usir teko omah kene. Pak. Nyingkir teko kene. Bu, Napa maneh? iki duduk perkara anak mbangkang karo wong tuwa. Sing karepmu? Tapi aku kepengin buktekno sapa sih jadane nyikero. Ya Bang Bayi, duwe anak sitok kok kaya ngono lho. Lintang. Kok guron, gak tambah pinter, tambah goblok. Nyumpang teko tuture wong tuamu. Luput teko kukudangan. Ngono oleh. Tapo? Kok Ngapa? ya napa? Nyonya Londoe. Ya aku sing ditutuk kaya ngono ku nang. Wis kaya ngono tambah Mesti dihubungi. napa? Niki
Sadurunge budal meguru, ndolek ilmu karo awakmu. Awakmu termasuk sing tuwa timbangane Joko Lintang. Bener. Ning kenyataane awakmu nggawa mulih Joko Lintang tambah gawe wirangi bapak karo mbokmu nggo desa kene. Sakniki masalahe Joko Lintang kali Nyonya Lono ten pundi? Tak usir. Sampeyan usir? Iya. Isin toh. Isin. Oleh-olehan dede kamu iki. Pak, Mbok apa lapane? jenengan iki mboten semerap sejatine nyikerok dos pundi. Alah. Kok jenengan semerap lo merangsang. Merangsang kakekmu. Wah. Ngono ka jerimu, nek jeriku kaya ngono kemang. Nggih ngene iki sing diarani wong tuwa durhaka. Lho, gak gelem nuruti kekarepane anak. Nuruti karepe atine dhewe. Wis gak ngurusi sampeyan atur dhewe. Aku tak nututi Joko Lintang. Tututono dede kamu. Joko Lintang gak bener. Mbokmu. Piye, Pak? Ya apa ya anak? Ibarat sapi dicolondasi digecoki tampari. Karo sampean. Ya ayo didongak-dongakno supaya Joko Lintang kepethuk karo nyikir. Ya apa sih sak temene kedadean iki? Itu bongko sadar, Pak. Ayo. Rasane uripe Joko terus. Ngrasakno sing jenenge urip ganjil. Awet cilik aku diramut barek biyong. Nanging nganti gedhe kaya ngene aku durung ngerti. Sopo sejatine wong tuwa lanang. Mbek rasa biyong goleki sampean kok sampean ki malah ning kene lapo to terus. Biyong. Aku arep takok. Takon apa? Lek iso jawab tak jawab karo biyong. Aku awet cilik sampe sakmene gedene, Yung. Durung ngerti, Yung. Sopo sing nyithak jiwa ragaku? Sopo wong tuwa lanangku, Yung? Dadi iku sing gara sampean pirang-pirang dina iki tak delok gak fokus lek latihan. Iya, Yung. Yung. Nek Joko tulus gak iso ketemu karo wong tuane lanang, Yung. Timbangane urip tak pilih mati. Aja ngomong ngono to, Tulus. Ya biyong bakal cerita karo awakmu. Ngaten nggih. Biyong tak cerita. Rungokake nggih. Awit ana ing bobotane biyong. Sepetong sasi. Simbahmu njaluk syarat yen bisa ngrabi biyong. Bapamu kudu dadi pendhita sing pengpengan. Tak enteni mataun-taun nganti awakmu dewasa. Bapamu ora bali nggih. Terus saiki bapak nang ndi parane? Aku ora mangerteni ning bapamu ning endi. Tapi yen awakmu goleki bapamu, biyong lila. Mengko yen ketemu pawongan kang jeneng Kuda Paksi, ya iku bapakmu nggih. Nuwun pamit, Yo. Lho, apa ngomong Kuda Paksi bocah budal? Nggih? Mbok menawa papan kene. Tok-tok
Medi meminta marang Gusti. Muga-muga oleh wahyu sejati lan wisik sing tak tampa. Mula bakal tak ayati gitu. Abote kepengin kepethuk marek wong tuwa lanang. Tak rewangi munggah gunung modon jurang. Nanging nyatane sampai saiki Jaka Tulus durung ketemu marek bapa sing sejati. Bagus ing rupa gagah piteksa. Ning Subasita sampan santun ora duwening babar pisan. Enak anggonku mertapa. Tingkahmu pating pencolot, pating petingkri. Bleger manungsa nek kaya ketak. Lan luputku apa? Aku njaluk pangarepura karo kowe. Kowe durung roh pasuryanmu. Lengen epek-epek. Lho. Sengaja Dek. Enak anggota apa tilahe kok dene kethek pating pencolot. Sejatine iki sapa? Iki Jaka Tulus ya anakmu Kakang Paksi. Jaka Tulus. Bapak njaluk sepuro. Ora ngerti yen kowe turasku kowe anakku. Kebasan sabda pandhita ratu ra kena wala-wali. Kedaden kaya ngene. Bapak njaluk sepuro. Bagir tanpa guna oleh urip alam donya kawujudan kula kula nyuwun pecah kemawon. Aja Dole. Aja Dole. Kak. Ya ampun. Iso ora iso aku njaluk balike anakku kaya menungsa lumrah. Ning kaping lorone sampeyan kudu iso golek dulurku sing jenenge Manyar Putih. Dole, Jaka Tulus. Apa iso ndadekno kowe jalma manungsa? Kowe kudu iso mbalekake adine si ibumu ya Manyar Putih. Ning
saka panyokra bawaning bapa. Yen ana menungsa tuwek jenenge Nyekero gawon bali sak wayah Nyekero bali kowe tak udutake menungsa maneh. Kula nuwun tambah pangestu. Iya tak iden kok banyu mili. Sakno Joko tulus kaya ngono. Ayo digadhengi saka mburi. Kaya ngono. Kondone bapak wong wedok sing tak gawa kaya awakmu manyar putih. Aku Nyekero. Gak iso. Oh, tetep gak ngaku nek manyar putih. Lho. Bangsat keparat. Salah apa Nyekero kok go sampe turu kene? Nyekero gak duwe salah apa-apa. Tapi aku duweni tresno barek Nyekero. Ora iso. Nyekero tresno marang aku uga sebalike. Sopo jeneng? Kaliya ya aku Joko Lintang. Joko Lintang. Tak jong saronapi. Ayo Nyekero pasrah barek aku. Iso nggawa Nyekero lek iso nyempalno bau. Oh, bangsat. Tinggal gelanggang colong bae. Joko Lintang. Ojo girang gemuyu sikil kok joyong sisi. Mbok kirane aku tanding karo dapuramu mundur. Mundur aku gelek papan sing jembar. Kon gak nututi karo aku, mesian sorae ngono lebure papan kinore. Nek Nyekero gak tak boyo nang Jurang Sewu, arung bot teparing pati ya. Ayo, tiba kosok balen. Ibarate kon ngejak tarung adu kasten. Petik tarung genditen ngabruk. Paling Joko mantra taman orang dadane Joko Lintang. Ayo, tonggal sawiji. Iya. Kowe sing nulungi aku. Aku nulungi awak. Aku matur suwun. Aku njaluk tolong marang kowe. Tolong slametno calon bojoku ya Nyekero. Nyekero. Bisa. Ayo tutno aku nguber lakune Nyekero. Ayo tak tutno. Anak lho. Wis,
ana kandha karo aku kon boyong wong sing jenenge Nyi Kero. Wis tak gorene. Terus Iki lho. Hah, iki wong. Nah, iki lho, Pak. Arange ya iki, Pak. Ya iki, Pak. Nah, Anakmu mbok kon nyolong aku nggo ngopo to? Yo. Pancen anakku tak perintah kanggo nggawa awakmu ning ngadepku. Aku piye? Mergo aku ngerti sejatine sapa kowe Nyi Kero. Sapa aku Nyi Kero? Wis kowe gak usah selak. Luwe becik ngaku saiki sapa sejatine awak. Lah aku Nyi Kero, kurang to piye? Duduk. Kowe duduk Nyi Kero. aku, Pak. Gepuki. Gepuki. Ojo elang Manyar Putih ayune kaya ngono. Ngaku. Pak. Hei. Belagermu menungso wandamu kewan. Kok wani kon ngalang-alang lakune bapak lan anake kabeh. Apa luputi Nyi Kero? Nyi Kero aku ngerti. Sapa jati Nyi Kero? Manyar Putih. Nek samu ngerti Manyar Putih, Nek perlu tak gorene tak gawe tumbale jurang 1000. kenek mok gawa Nyi Kero ya Manyar Putih. Nek iso medhot guluku, Tak pedhot gulumu dina iki. Mateni anak-anakku. Nek anakku iso kok mateni. Ning iki lho brojo geni. ojo sumbar. Ojo kakean ngomong. Nek wong kon sepi mundra guna, ilmumu kebak. Ayo. Musa. Bakal tukane pati yo. Aduh. Kon suwan-suwun sing kesel iki aku. Ubelku ketularan ucok rogol pisan. Bengi iki ubel rogol kabeh. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Joko Tulus, Aku sing mengge-mengge. Meneh iki maneh gak apa-apa. asalmu menungso, dadi menungso lho, Le. Kowe kok semono buat iki. Asale Manyar Putih, dadi Manyar Putih. Kula Joko Lintang. Kowe tresno karo iki. Tresno. Ngoten. Dek kene lho. Manyar Putih gaya baru. Nggih, kados penyanyi. Mang sawean saiki dadi kaya Nggih, mboten napa-napa. Joko Lintang kepingine sing modern Joko Lintang. Oh, cocoke ngoten. Kowe gampang ya. Tak golekake bocah kedondong ae ya. Manyar Sari niku kok anake sik Oh, Manyar Sari turu. Oh iya, Manyar Sari sik turu. Tresno tenan? Tresno tenan. Nggih. Nggih, dina sing apik bareng sedekah desa nanggap Ludruk Budi Wijaya. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya. Pasukatan saking kita arupi seni Ludruk Budi Wijaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes wedal. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.